Ngadepi sasi poso bakal iki, cara unik dilakoni polisi ing Probolinggo Jawa Timur. Para pemotor sing keciduk ora tertib lalu lintas, diwene buku Yasin, gawe ningkat ketakwa marang Gusti Allah. Buku wujud surat Yasin, gawe ngelengke bahayane ning dalan apa meneh ora tertib lalu lintas. Mergo kaya mengkono, para pelanggar lalu lintas diweni buku Yasin supaya eling marang Gusti Allah. Kaya mengkono dikandake Kasat Lantas Polres Probolinggo Kota, AKP Roni Faslah dino Senin 21 Maret 2022. Ujare Roni, tunduman buku Yasin dadi kegiatan Satlantas Polres Probolinggo Kota ngadepi sasi poso. Kegiatan iki dijenengi menpura utawa menjelang puasa Ramadan. Saliyane kuwi, kegiatan kaya mengkene gawe ajakan para warga supaya tertib lalu lintas lan taat protokol kesehatan ing wayah pandemi. Tunduman sing dilakoni polisi ora mung kanggo pelanggar lalu lintas. Biaya uga mbagekke kudung utawa mukena lan songkok kanggo para pengguna dalan sing taat lalu lintas. Roni Kondo, kegiatan menpura bakal terus dilakoni nganti nyedaki dina riyaya 1443 Hijriah. Sawetara kuwi saka critane Musin warga Probolinggo. Dheweke kaget kena tegur polisi. Mergo ora nggo helm lan masker nalika kirim banyu lan tabung gas LPG. Saterusé dudu surat tilang sing ditampa. Dheweke malah diwene buku isine surat Yasin supaya asring diwaca gawe ningkatke takwa ing wayah sasi poso bakale. Menika warta saka kabar saiki. Tonton terus kabar saiki ana channel YouTube Tribun Jateng.